penting digarap Samboyo. Siap menika sampun transfer 200.000. Menika mengki garap Samboyo Mas Ruki. Ya. Ayo ndak. Ya. Golek isi podang Mas Gareng. Suarane alus, bocahe ya alus, ya toh, ora sugih swara. Isuk pomo dadi manten ngono, malam pertama munine piye Mas Gareng? Ah ya sak lumrahe. Wah, ya wonge alus ayu, yen malam pertama ya tetep metu kok kamar ya enak tenan. Manusiawi ya yo, ora masalah ya yo, wong karo bojone dhewe ya. Bayan karo wong liya lah kuwi terus. Golek sesune wong. Iya. Ora masalah, pokoke tak ujek-ujeke untuk jodoh lho. Iya. Terus ndak? Iba bunga ingatiku. Ova. Nah. Ya. Nyanding bisa nyanding bisa dadi tombo aturi salam muga kanggo Mas Dalang Simon saka Sragen sing menyimak wonten ing dalem. Oh ngono ya. Kok iki lagu iki tak tak kirimke kanggo bojoku sing ning omah. Apa sik melek? Ngorok. Yo melek. Kok iki bojone nyambut gawe kok melek. Yo langsung garap dangdut. Sing kedua digarap Samboyo. Oh ngono ya. Bengi iki wah waranggonane ana 9 lho. Oh, awake dhewe biasane nggawa 7 utawa nggawa 6 ning iki tak turai untuk masyarakat Sanan. Oh, ngono ya. Nah, yo, kaya apa buka saka kendang, Mas. Yuk.
Ruki. Apa ya sawang katon manis. Oke. Opa, yo. Garap kaya mayang karo wingi. Ya. Ya, Mbak Wanda gen lega. Ya. Ya, iki jaran apa celeng? Ya. Ya. Budaling prajurit kuda. Ayo, Malik belok. Cari, dilerekne munggah, Pak. Ayo, mari belok, ayo. Ego. Go. Mari belok go. Woi. Ayo, budaling prajurit kuda. Mari belok kaya mayang karo iki yo. Nah.
Okpa. Sing ngene lho. Ngene lho. Kok kaya malah kaya mentok dobol sampean. Mau ditumpaki si Okpa. Okpa iki gelem lho akhir tak tumpaki kene kok terus dadi melorot ki. Sing numpaki lanang kok. Iki dadine ora celeng iki dadi. Apa? Celengan iki. Lah mau ditempeli pae 100 iso ora ana apa-apane iki. Kebu celengan wah jan iki bocah iki bakat sajake basike penari. Iya iki kuliahe ana ing isi Surakarta jurusan tari. Wah jan. Kate drok karpete nganti untung kabeh. Kaya nggo joget polahe wah. Iya. Komplit iki. Penyanyine ana, pesindene ana, penarine ana. Iya. Tontonane komplit kok. Komplit. Sing klasik ya mangkat ya toh. Bagian klasik Mbak Rini, Mbak Retno Cungpe. Nah. Kreasi ya komplit. Saya ketambahan genduk Niken Salindri. Oh, ngono Luar biasa loh Mas Gareng. Mau pancen mlebune iki rada kesuwen ning kene mergo penontone penuh. Oh toh, Ken, mlebune rada angel to Ken. Heeh. Wiwit protigan kono mau. Heeh. Rada semu rada dipeksa-peksa ngono karo Niken alhamdulillah iso tekan kene saking pengunjunge pirang-pirang. Ya pengunjung penonton. Penonton, Ya iki ya kepanjang tontonan istimewa sing digelar karo warga kene. Oh ngono, Nggih, tadi ora main yang sing mirsani ora mung desa kene tok. Ya. Desa ya do mirsani. Untuk tahun yang lalu lebih banyak tahun ini. Betul. Heeh. Lagi ya malam Minggu tingkas ora ono udan. Heeh. Ya ya. Diarani mugi-mugi kempalipun penonton, kempalipun ingkang mirsani nambahno rejeki. Amin. Amin. Ngoten sing pokoke sing mirsani dalu niki tambah rejeki. Bengi iki nonton tahun ngarep nanggap. Ya. Ning ampun lali wayang sagarenge. Ya. Wayang cok. Ayo genduk Niken Salindri sing dinteni. Ora mung sing ana ngebaki lapangan, sanan uga sing ana ing YouTube streaming. Pirang-pirang sing do ngenteni. Ayo gen ngadeg sik no. Ya. Nangis sajroning atiku. Nangis. Ya.
makasih. Jalno. Ngapa? Suwe-suwe grubyak. Kalau grubyakan. Wah, ketemu anak wedok neh, Mas Gareng. Tabuk bocah iki iso mempur awake. Jangan begitu. Lah, Saya sudah diet selama 2 minggu loh. Dietmu tidak iki mengerti. ora dietmu piye? Kak kudune sampean iki wis ketemu aku ndek ngarani ya. Lagi ndek ngarani. Lagi. Kuwi kan aku kan rada lemu, iki kan wis rada kurus, kudune sampean ki ngelokne aku ki rada kurus. Ngomong dietmu diet gak mau. Dietmu diet apa sih? Gak aku gak mood aku. Wong wedok ki nek lemu diomone kuru ki marem ngono lho. Gen untuk menyemangati bahwasanya niken ki berusaha untuk menjadi yang lebih baik. Kowe ketok kuru. Mah kasep langkat mau. Yo mergo kaset kuru lemu meneh. Wangel men gak omong wong tuaku. Kowe iki diet apa? Diet mengurangi makanan. Jangan dipaksakan, ora marake kowe kuru malah dadi kowe lara. Diet ki sing gampang ana. Apa? Duwe pacar terus pacare kon pengkhianat. Kuwi kowe mesti kuru. Mergo mikir ngenes ngono. Ya tidak bisa lek dadi pacare niken ki kudu manut ora iso dadi pengkhianat. Kowe calanan sing ora manut dadi kowe ngenes kuru-kuru. Ora iso kudu manut ya, Ken. Ora iso. Wong lanang ora manut karo kowe mau kapakne, Ken? Tak mutilasi.
menjadi 65 bagian. Kira. Mah, kudu gawe mik. Aja ngono, aja dadi wong wedok sing kejem. Ya sama Kediri, Bos, keras, Bos. Kediri kan nek kutha sing jenenge keras. Kediri Kecamatan Keras. Bos. Jadi padake Jawa Tengah. Keras kutane. Alus Kediri. Keras kutane ning alus wonge. Ora iso. Ya ora iso aja digarap. Ora iso kok garap ngelu siramu. Piye? Wis piye? Piye lho? Wi ulangan wiyae. Wis jarke wae disi karo gurune dhewe. Jane ngono, aku sekolah ya ngono ae. Ha iya ning ngene. Lemu ora apa sing penting sehat. Aku mau lemu. Ya setengah lemu. Ngangger. Wangel men kowe iki kan ya wis Semok. Ya, semok. Lebih tepatnya semok. Semok. Ning sing penting sehat. Iya. Sehat jiwa lan raga. Ya, dadi kowe iki mau kok ngendi to kowe kok ngendi? Oh iya, ini tadi kula radi randat nggih Bapak. Pak. Pak. Iya. Udan Wis kok aja udan-udan kene Bapak. Apa? Kalau kete iki dikon mandek rokok angel ramoke. Kok rene? Tak udute. Iya padha wis tuwa iki anu lho hitungan dina. Iya iki mau saka Kediri terus 12 mrene ya Nduk ya. Sampeyan iki pomok rokok ki hitungan dina sampeyan langsung sakit. Ora kowe iki jane penyanyi apa linmas kok ngeleke wong. Iya karena aku tuh saking sayangnya kepada jenengan-jenengan itu loh. Harus menjaga juga. Ya kowe mambu yo arsin dadi aku ngerokok wis ra entuk. Ra entuk. Kowe matur karo Pak Kades, sok melih ampun rokok Pak sing diparingke Mas Gareng. Pak Mbah Gareng anu diganti duit mawon. Oh, aja ngono nek ngomong Pak. Piye? Ampun rokok mentane mawon ngono. Kon suwa saiki ngono. Lah kok. Lho, biasane yen sing ngemis ayu ki cepet cair. Ngono. Berarti aku njalukke sampeyan kok Ora pisan-pisan dadi maklar pengemis lah apa to kowe? Ngendi Pak Lurah sing ngendi? Lho, piye ta? Ning iki lho. Pak Lurah Sadiko. Lah kok padha karo lurah sing mau ning Kediri. Wajah ya ngono kuwi, enek brengose. Apa paling lurah iki mesti kudu gawe brengos ya, wajib ya. Iki pancen wis sae perkara iki Raga Sukma. Raga Sukma? Mergo penampilan lurah saiki kudu sing wibawa ning ora medeni. Lho, Dadi brengos ki marai wibawa. wibawa. Berarti sampean ndak enek wibawane blas. Lho iki brengos. Ora iki cet mau tak ngene paling ya ilang. Aja golek pangan kok ora-orean. Ndak ora arep ngorek-ngorek. Ora iki mau saka Kediri. Bentuk tanggung jawab Nduk Niken ya kudu Nggih niki wau saking Kediri Kandat ada acara apa kemerdekaan HUT RI ya di Kandat Kediri acara Mayangkara sampai jam 10:30 terus habis itu langsung cabut bus nganti anu apa jenenge Pak D Apa? mobil iki nganti oleng kayak mau mobil gliding. gara-gara anu mau Ya mobil mesti gliding lah ya ora mlaku. Maksudnya kepiye? Oh nganti siksak ora oleh nguling. nyalip Ya ya kuwi siksak nyalip yen uling ki ngene. nggih nyalip tadi mobilku itu terus tadi juga hampir kecemplung got juga tadi mobilnya Ora ana tapi bahasa Indonesia kok kecemplung yo apa. nggak apa-apa udah dibiarin nggak apa-apa untungnya tuh udah tekan sini aku alhamdulillahnya itu sudah bisa Tapi kan kamu sampai sini genah kuwi lujet loh. iya iya tadi aku tuh itu salin di situ balai desanya situ Pak De tahu ndak balai desanya Iku ngarep. Kayak neraka Lho kok koyo neraka piye to? panas enggak Jendelane mak tutup kok. Jendelane buka ya isi. Pak dah jan ya ampun ngono kuwi mbok dipasang AC apa piye sitok-sitok kipas apa piye kok gaibas Sing mbok go salin mau dudu ruangane Pak Kades. Uduh Ruangane sing jaga kono, wong pos kok mbok go salin.
Sok meneh ruangane Pak Kades. Ruangane Pak Kades tuh ora ngerti. Saya panas. Malahan. Oh, kene iki hawane adem lah nganjuk nggone kutu. Oh iya, nganjuk kutu angin. Wong nganggo AC barang. Nah iki ya sing baku ngaturke wilujeng iki kene bersih desa ya tanggap warsa RI. Muludan. Maudan. Oh. Ya, berarti hitungannya semoga masyarakat yang ada di sini, masyarakat Nganjuk dan sekitarnya, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, Amin. kathah rezekinipun. Mugi-mugi Indonesia menjadi merdeka, menjadi rukun, aman, sentosa dan Amin. juga Lestari Widodo. lestari Pak Dodo. Nah, Lestari Widodo Sugeng Rahayu Slamet. Sugeng Rahayu Kok- bis itu. Apa? Bis. Kok bis kidonga. Kok bis. Iya enek bis Sugeng Rahayu. Iya. Enek bis Bagong barang enek. Bis gareng ora enek. Wis gareng ngerene. Ora enek. Ono. Soale lek bis kan kudune kan sing jebobok-jebobok to, Pak. Bagong kan awake lemu. Iya, Lek gareng kan cilik. cilik, heeh. Mosok yo bise arep ciut. Ning Semarang ono bis gareng. Bis apa kuwi? Ning ora ditumpaki sing dienggo jumbleng lho. Wah jenenge yo bis. Apa itu? Oh takono Pak Kades iki mboro ngerti bis iki piye ngerti. Iya. Oh. Iki pamundhute Pak Lurah jek sitok nduk kan. Apa? Caping gunung dijengleng kon jengleng Pak De Gareng. Oh nggih. Juga ini permintaan dari Mas Sahrur DPRD Kabupaten Nganjuk nyuwun tresna waranggono. Sing diaturke caping gunung Pak Lurah sik lek siap-siap ket sore pokoke mengke nggon caping gunung genduk niken sing nembang Mas Gareng kon jengleng. Nah, jengleng putune jajal kaya ngapa? Ya, aku yakin Mbah masih kuat. Ya sak anu ya sak kuat-kuate simbah ya lho. Ya. Marga bab mau Udah, bengi nggak apa-apa. Mbah Kakung bar nggarap Mbah Putri. Garap apa itu? Ya anu mijeti. Oh iya. Ya sabar ya Nduk saonone ya. Ya, yang Alah, penting melas. selamat. Heeh. Padahal selamat dhewe wingi bar tiba. Iya. Saben Saben bengi diantar suarane Mas Gareng jan. Jan ngene kok ora gelem dadi kondektur bis. Eh, Wow, diri. kok kondektur bis? Ya apa? Sangganggae kernet ngono lho. Iya kernet banter kok suarane. Kondektur. Iya. Apa nih? Maaf. Sing duwe bis ngono lho. Oh ya. Ya. Ya bis jumbleng. Aku sudah lama tidak menyanyikan lagu ini, Mbah. Oke deh. Nah, nanti kalau aku lupa tolong delikkan ya. Delikkan. Iya, habis ini apa? Saben bengi nyawa. Sayang sekali Simbah juga tidak emot. Itu apa? Apa, Pak? Konang. Oh, konang. Aja karo kotang lho, konang. Sing semangat to kan bengi iki ya. Ayo, semangat ya. Ora ora. Ora ono. Enak sing ngendon-ngendoni ning ayo. Yo saonone to kan ditabrak ngono. Yo ngangas. Yuk. Ayo ngenteni mencolotmu lho, Dik. Aku toh. Iya. Oh ya, oke. Iya. Aku no tahu ndak, Mbah? Aku no kayak mencium bau-bau kecut gitu loh. Jangan keliru. Ini bukan kecut. Kecing.
Badek. Oh, banyu dhewe lho, Ren. Badek. Nikane kemproh. Ngapa? Mosok karek digelek-gelek iki. Ya kan mengecek toh. Ngecek iki ora kene terus kene. Ngecek iki kene to. Oh, ngene. Ya lho. Oh, ayu-ayu kemproh. Ora nek kene wangi wong lagi teko mamak breng ngono iki wangi kok. Gereng apa sine PPO to? Nyepelek. Nyepel kelek. Yen, Apa iki, Pak Den? yen. Wis ngerti, rasa diwarai. Oh, ditenono. Ini sinden pinter kok diwarai. Ditenono kowe sok dadi apa cah iki? Yen mamajang menganggap janor kuning jangan mepet-mepet. Bau kecing. Ya. Nek karo burine pas. Padha lalu ya suwane. Nek karo ngekan ora pas. Lalu yo. Tak kudange Pak Sadika gen marem nduk Ken. Ayo. Lurahe jenenge Pak Sadika. Ayo. Nggih. Ayo, Lek. Kaya niku to, Pak. Oh iya. Tak kudange Pak Sadika. Ngono ae benar. Tak kudange Pak Sadika. Ya. Pak Sadika kan jawab piye Mas Gareng? Heeh. Masa lagune mek ngono ta, Pak? Iya. Ya ngono. Ora enek bacotane. Ora enek. Ganteng-ganteng dhewe. Iya. Pinter tenan Sadika. Bagus-bagus dhewe. Sadika ireng-ireng. Kadas lho, nganggo Pak. Lek Pak kedawan. Kata-kata. Iki kan lagu. Oh, terus. Heeh. Nek enek Pak iki kaya ganjel ngono lho. Ya Pak Dika. Pak Dika. Aku dange Pak Dika. Pak Dika. Pak Dika. Ketok untune. Seneng. Hah? Seneng guyu kok. Oh iya. Sampun puas Pak Sadika? Nggih pun, monggo ayo kita mulai ae Pak Sadika. kosek. Puas. Puas iki perkara mbok kudang mau lho. Yang lagune urung rampung ya urung. Oh sik to aja kesusu mulih kudu mulih. Piye lagi teko lho kudu mulih. Aku bocah ora mulih. Sabar sih. Jangan coplek-coplek aku. Ini pundak hanya milik dia seorang. Jangan kau cablek-cablek ya. Iya. Muga-muga kiting tanganmu. Rasa nyablek kowe. Ayo, kembang. Pun sakit kalau Pak. Iya. Rasane piye? Tidak kerasa belas. Oh, kulite badak gitu. Ya ora, ya kulitnya sampai saking kisute mangga aku. Ora. Kok ngarani kisut Barta Amril halus. Di iki kisut. Lho, iki kisut sebagian halus. Pokoke senengane ora wae kene joget ngenteng ora krasa. Kurang greget berarti. Kurang gregetnya, Pak. Ya kamu yang gregeten dong. Aku kan sudah tua nggak bisa greget. Oh, aku yang gregetan gitu ya. Iya dong. Iya, karena aku kalau udah gregetan gitu pengen dang mancal gitu Pak De.
Kowe kono nembang dhewe. Medeni wong e. Oke. Konslet ini. Apanya? Ora iso mandeg. Lah kenapa? Konslet. Ya wis tuwa, nggak wis bene wis. Ora iso bedane antarané konslet karo buyuten. Dadi Iya. Oh, kowe ora ngerti wong masih oto. Bobok, ayo. Ora jarak perkara. Wah, sapa ki? Menani aku sapa ki? Santet iki Pak De. Santet apa kuwi domu. Oh iya. Panas. Ya. Mas kok pas kene kaya kirik nguyuh ya. Tak kira asam urat kumat. Ora mandek ngetuki gendang. Oh iya. Panas udan panas aling-aling Ayo contohnya Pak Jekareng sih, ayo. Ayo Pak De. Ento, ilo warok Ponorogo. Buto. Yuk. Kok keruk? Suwek katanya. Ki warok wedok.
kok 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 kok. Yo mandek. Ayo ndekno. Ndek makan. Oh, kowe dadi gelemu ki ya dilebokke wong wedok. Mandek lagian ngono kowe. Padha lanange ra gelem mandek kowe. Ora gelem. Sing lebokke niket ta wedok mandek kowe. Iya lek lanang karo lanang kan boti. Apa ya? Lu. Siapa yang ngajarin lu? Butuwi. Rokoke bapak ndi rokoke bapak? Wah, Oh. disita karo niken. Endi Nggak ngono. ada ya Bu ya. Orang 12. Aku ra gol, aku ra gol. Wah, aku adem ya ora udut wae kademen ya aku. Mendem Pak, mendem Pak. Aja. Kowe rek kae nyita rokoke dalange mbok lebokke tasmu dhewe arep mbok udut dhewe. Ih, nggak ngapain. Enek. Oh, kok 2000. Peringatan pemerintah merokok mengganggu kesehatan. Bener, kuwi peringatan bener. Ya. Survei membuktikan bahwasanya 15% penduduk Indonesia kuwi mati karena merokok. Jadi yang 85% mati karena tidak merokok. Mula udut kene. Udut kene. Iki sing diganggu kesehatan. Dalam ora diganggu. Ora diganggu. Wes. Lambene wong perokok. Ayo, Dek Ken. Latihan amadana sarane. Alah enek sing video call. Apa? Wah, iya iya, ki nang Nganjuk. Lagi anu Ardi, iya ki. Heeh. Utu Ardi tak pusi. Jangan ganggu karirmu dengan lanangan. Ndek jaman ya.
Pun katur. Pak Lurah lagune loro wis diaturke Mas Gareng karo Nduk Niken. Nggih. Menika kantun pamundhut saking panjenengane Bapak DPR Nganjuk menane Mas Sahrur nyebut Trisno Maranggono. Oh, monggo. Gila duet to Nduk Niken. Nggih. Heeh, mbok menawa panjenengane Pak Sahrur bakal Sahrur kersa badhe duet, Pak. monggo. Oh, mboten, namung Mboten, menikmati sampun. beliau. Oh nggih, matur sembah nuwun paringipun 300.000 nggih. Ah duet karo sapa Nduk Ken? Kalih Pak Digareng. Hah? Aku apa terus apa judulnya? Tresno Waranggono. Aku ora tau ngersani warang. Iso. Aku ngersani pisan entek-entekan. Saged Pak Di, ayo Pak Di. Ora iso. Saged. Golek tak goleki pasangan sik. Na longso rasa rasaning nangis ning atiku. Lah kok mesti nangis kowe dhewe wae. Ya tidak mau. Golek liyane. Pak Deki porsine ora penyanyi iku timbangane klera-kleru golek penyanyi liyane. Sing ndi Mas? Ki lho ana sing WA. Sapa? Mangke kula sing duet Trisno Waranggono, Pak. Sapa? Nanang merem. Ayo wes. Lagi bocah. Kuwi ora apa ya? Tadi. Nang ndi nang? Ora apa to, Ken, karo Nanang merem. Nang Nah, itu pacar keduaku apa? Kene nang. Mbiyane ora. Wah, bocah iki koyo dengaran nang ngisor biasane dhuwur. Lah iya. Wah, bar pendidikan sajake. Sirahe bros. Ndase bar dicukur. Wis teko lompatono wae. Iya. Ah, salah sekali. Heeh. Wis ora aruh nganggo kacamata ireng. Bisa yo mlereng. Apa? Gedok. Wis, kuwi ya Ken karo Nanang ya Ken. Nggih. Wis anggepen kuwi Nanang sing mok tresnani ngono wae wis iki. Kene nang. Aku tresno banget kok karo Mas Nanang iki. Iya. Kene. Kowe iki manut ora manut tak bacok. Sabar. Wong bocah kon manut angele ra jamak. Ayo. Udah-udahan apa mencolot? Pun manut. Lah ya Mak, gini. Ini apa kakinya diangkat? Iya. Pokoknya tekan gone. Ki tak kene. Mik. Miki wis disiapke dhewe. Saking tresnane ki Mayang ki miki Nanang wis disiapke. Heeh, disiapke karo Mayang. Mergo tresnane Mayang ki tenanan. Nek karo petuk Nanang ki kudu ngecek. Lah ya. Iki nang. Dek, kowe dekek sirah yo aja sak gon-gon to. Mula yo kleru. Kowe kok wis tekan kene le. Mana dulu tak? Cek. Pun kula. Tekan kene jam pira mulai? Kula niku wau mantuk jaran keng mriki tengah 11 napa pinten Pak. Nantuk jaran. Ah, mari ning jaran. Setul. Ndak lek jaran piye jajal? Aku lek ora iso ning jaran jungkir balik tok iso aku kan. Ndak piye lek jengkir balik? Ora ngene ya. Aku sesek gempes lho bocah iki. Kok Ya tak Allah, bali Ken. entuk ora ya? Iki lho aku sesek delok iki bocah iki terus gemes aku. Arep mau gumule? Tak go mulih, Arep nggo apa? tak air keras. Panjenengane pripun Pak? Lah wong kowe iki diteni wong tuwa ket mau ning kene ora jedul-jedul kok. Lah wong pripun to penonton nggih nyatune nggih kebak saestu lho Pak. Diteni niken. Ya, coba tes nada dulu Mas. Iya sayangku nih kan. Sayangku. Modelmu ya tikus ketulup kok sayang. Wis kan ya. Wah, apik to Mas Gareng? Nanti Mas Gareng. Suarane apik to? Gak anu Nanang kuwi lho. Iki to. Heeh. Kuwi duwe nang omah duwe sound system kuwi. Oh, suarane apik rupa. Duwe sound Nanang. Nggih. Soundmu jenenge apa? Nggih mengke nek kula layangan jenengan namine Sone PC Audio. PC audio ya apa? Nggih utawi PD Audio. Apa kuwi? Sampun pedhot del. Mas Nanang. Dalam Di sini. Di sini. Astagfirullah ya Allah. Oh ya kowe ya warai ya awakmu gampang ngilang lho. Ayo nyanyi kuwi ya Mas. Siap sayangku. Alah. Wis kacau. PC audio alias picek audio. Utawi SPD. Apa kuwi? Sabdo peteng dedet Wah iya. Yo, bersama Dijo Laras Indonesia Tresno Pak Gareng. Kena Nanang ke saka Pak DPR. Wah,
Nah, nggih. Pamundutan saking Pak DPR sampun diaturaken. Iki mau Tresno Waranggono. Makasih ya Le nang. Nggih. Iki ana sih tasih setunggal pamundhut. Si sanduk niken karo sing rong adeg sing dene. Heeh. Nggih. Dari Pak Dr. Suratin Eko SH SIP MH. Padepokan Tirta Kencana Mbugel Kerakitan Bayat Klaten. Nyuwun lelagon nggih Kusuma Wijaya. Nah, nggih. Ya uga Mas Joko Kedung Malang Kediri ya hadir menyimak lumantar Dwija Laras Indonesia. Heeh. matur nuwun. Uga Bunda Santi iki ya. Wah, transfer 200.000 nduk niken. Bunda Santi sing ana Jakarta. Nggih. Nah, nyuwun lagon Kusuma Wijaya. Nduk sapa jenenge iki? Prima karo Mbak Cengpe sing urung jumeneng. Ayo. Nggih. Nah, disupati yo. Ben ngadeg Mbak Prima dengan Mbak Retno. Ha ha he he he. Dikareng iki saka Mbak Santi 200.000 kon maringke Mas Nanang tunanetra. Oh iya. Apa ya ngerti jet to cah iki? Ngerti. Saka Mbak Santi saka ing Jakarta bundane niken Nyale. nggo Nanang tunanetra. Ya. Ah. Besok nggo menake mripat ya. Ah. Benak ning mripat. Apa iso dibenake ana apa enek bengkel mripat iki? Ngendi? Ngendi? Ono ya. Ada di apa dokter mata itu ada. Oh, dandakno mripatmu nang gen Diganti moto Naruto ngono kae lho Mas Ati. motor Naruto. Ora Ken. Kok wis ajake ora omongan karo Cungpe ngopo? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Pe, Rasa caturan karo kowe, Pak. Ora caturan. pe, cempe. Cungpe kok cempe medake. Kowe iki tiba tuwa, aja sok marai kaya ngono. Lah kuwi geger mergo rebutan lanangan kok kuwi. Oh iya ta. Enggak ngapa lek. Saiki gelem karo kuwi ora apa. Kuwi kekno. Kowe tak garap dhewe. Aku gelem karo Mas Pardi. Kok sapa? Pardi. Parti iki sapa? Mas Parti Arti. sayang. Coba Parti. Pak Ardi kok Pardi. Nah, Pardi. Ya, Pik. Heeh. Tapi wis akur kok wingi wis akur cah loro wis akur. Ya, jabone, Pak. Jobone. Ora ya kuwi lahir batin tulus tresno kuning sampeyan. Alah, telek. Wis Parti pen ra apa. kok sik kowe kok naksir Ardi iki lho. Apa isih iso digarap? Wong ketok lak kowe wis meko. Yo iso ngene-ngene lah yo nek Oh, dikumsik ya. jek gurih lho. Dikom dinget sik ngono sik gurih. Terus dideplok. Oh, alah. Ya ora apa-apa kok tambah-tambah mendem. Iya, iki go iki Van Gareng Semarang dari Jakarta monitor. Oke. Mas Sukri Hono Coroko. Wah, alah. Den Sukri. Ah, iya. Nggih, matur nuwun.